dan ini adalah teman-teman kelompok suaratan yang biasa diantaranya ini adalah pegawai bank. Bang Jo Wirobrajan, Bang Jo Patang Puluhan. Ini Bang Jo ini pilih. Bang Jo malah nguyuh nang kene. Ya, ya, siap, siap, siap. Siap, ya. Siap, siap, siap. Siap. Ya. Ya. Mas Anang. Ayo, belantik sapi. Gini loh, Gus. Tapi boys ini tetap ke belantik, tetap. Siap! Ya sih, kayaknya orang banter-banter toh. Dosok gede hati. Sikis tua, kalah roh, bencah nom-nom. Ben tuara pangan codot, ayo. Terus dari ini. Ya lah, kita penonton ini. Siap! Krek! Cang ke muka! Salah, salah Gus. Ora cangkem muka, cangkeme nabrak mic kawanan kuwi. Rencang muka. Rencang muka Gus. Tadi Gus siji. Eh? Persis. Kowe kok ora ketok e Gus? Hah? Kowe ora ketok. Ha iku ngalih iki. Hah? Menonton ini iki. Tenang ae, kon ngalih kan. Iki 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 lho. Endi to? Iki lho. Ha iki kon ngalih. Nonton. Sing kon ngalih penontone piye? Eh. Siap. Tak. Wis ketemu nyok. Istri Pak. Oh, istirahat di tempat istri empat lambemu. Ngopeni bojo siji we ngejak dolan nang mangunan we ngetokke biaya oke aku. Istri papat. Bojomu ya ditesi. Heh? Bojomu. Ono ora usah diomongke, marai aku mulih dikrawus parut aku. Calanang wedi karo bojone. Loh, nek aku ora wedi karo bojoku aku wani. Lah kok maratuane lek tak wedi iki. Maratuane gali soalnya. Aku ke soalnya ustad aku. Ya wes, kowe kowe. Ya, oke, siap. Nek mun siap nek andel cangkem muga siap ket mau lho iki. Eh ora entuk nesu karo komandan iki. Ket mau siap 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 e. Manut perjurit to. Ora mek manut e. Siap. Ora, ora. Luruskan. Madep rono kudu niki. Rusuh tenan iki. Ketok lho. Nggon aku kelet niku tenan. Ora iki oh aku le mung ngababane ora mut. Ora aku lali. Apa? Pembalutku ora tak copot kok. Iki kena anu kena pinus mau lho. Anu sing swing nganggo swing ora kowe. Swing lho. Salah aku pembalut. Ya sing apik. Ayo ayo ayo. Oh yo iki siap. Mana. Hati-hati. Lagu apa, Dit? Ya ku sik. Nek iso nganggo nek iso nganggo geblak gak karo tak, Gus. Struk. Ora mungkin ya garo tak ra mungkin. Wis ra ndotak dhek. Ora apa ben-ben tursane. Wis karo bojone diikhlaske ora apa mongkon. Engko mek dhek ndongake bareng-bareng wae. Kena tenan. Aku tak mandi sinema ra melu rombongane aku. Ora. Iki arek ngedek istri mulat anyar iki. Ora sinema paitan cangkeme copot bareng. Yo. Iki engko 30 menit mbengene iki terus. Wah, jatahnya 30 menit, gini wah, gue menjuk rampung. Ya, cak sen. Urmasi, sen. Ape. Ngeplai baju guri. Ngapa bingung apa, gue? Aku cuma bingung apa. Ape di kapal, gue. Isi lucu, ya. Isi. Iki zamane Baranto gudel lho padahal. Wis nyewu dek sing urung nyewu dek dhewe kan. Ya to lur, sik to aku nek. Ya, iki serius lho. Ya. Sing musikal ngono lho. Ya, ayo ya, ayo. Kan musik humor iki. Ya, ayo. Sing musikal. Ayo, ayo. Eh, Mas ana kabel menicet ra? Tak nggon cerem cangkeme dhek iku lho kakan cerewet to iki. Iku sira ana dagelan lho bari iki. Aku 15 menit ngirit bahan. Aku ya lah kepenutup ya, kepenutup. Iya ya. Sira sit. Yo. One man show truth.
Wes ora mutung to. Gus. Gus. Iki wis selama menit, gak 5 menit meneh, Gus. Sik, ambil nafas. Tenang, santai. Iki aku pengen tengok dokter. Cirine mang kena infeksi saluran kencing ngene iki, Dek iki. Metunan ae. Menan jujur cangkemmu diomongke bae. Malah diomongke munyok kok atok iki. Wingi laporan aku sale. Rasa. Wah, ya. Enggak suwe. Iki wis selama menit, Gus. Aku menutup ya. Yo, closing. Closing yo ning WC yo. Apa-apa wis dilunasi kok terus. Wis dilunasi ana. Urung separo. Sing lunasi. Sebab lagu yang saya ambil dari kitab Mahabharata. Yang mengisahkan peperangan antara Gatot Kaca melawan Superman. Tepuk tangan untuk kelompok suara ratan. Bantrek munyoke. Pak tak dadak tabung gas apa? Iki ambegane mentek iki. Ah goleke sik piteng. Aja he, nek sedek ndak diselesek ampase. Oh. Wong gagas banget kowe, Gus. Ayo ditata sik ambegane. Susut. Karang-karangnya dicakar mamu. Sampai pencet. Oh,
apa disogok. Aku ikutan nyogok, tapi nyogok sibuk. Di lorong-lorong banyak pejabat di lorong, karena membuat beban rakyat tambah abot. Pengen-pengen memakmurin, malah nyengsarai. Ada air hujan rasanya deras, ada air pipis rasanya pesing, ada air susu rasanya mengenyung. Itu untuk mimik. Mahasiswa takut pada dosen. Anak dosen. Dosen. Dosen takut pada rektor. Rektor. Rektor takut pada menteri. Menteri. Menteri takut pada presiden. Presiden. Wani, presiden takut karo sapa? Ha iki masalahe. Si. Wani ra kowe. Iki urusane wani nyontong, wani tanggung jawab. Nek wingi presiden takut karo STM. Loh, Pak STM. STM ngarep dhewe wani ngrebut water cannon ne. Ya. Ngeri lho STM bisa iki. Ha, jeneng ngeri. Nah, sekarang sapa? Wanira. Ampun. Wanira. Sik, aku ngomong rasa bali cekel polisi yang dengar. Wah, aku dari tak tiliki rokokmu apa? Ha. Indomie sedan. Nah, aku mbok tiliki apa nek bojoku mbok demen iki lho, Jit. Ora. Kowe ora petedok wae kedanane. Ora, mengko tak reng kowe. Jit, kowe nggo bojo lho, Jit. Masa bojone kancane Cia. Wis gak isi iki piye piye? Lho bojoku trimo nek aku ngrengko bojone kancaku kok. Ora iki presidene piye arep? Ya sesuk dilantik tetepan. Tetep ta? Ya wis. Ya ora, sik diurutke. Mahasiswa takut pada dosen. Dosen takut pada rektor. Rektor takut pada menteri. Menteri takut pada presiden. Lah presiden takut. Ha iki urusane mek karo Wiroguna nek soal aku. Lah ngopo to? Ngopo ya? Ora apa-apa ning tetep apa-apa tetep tak tangga. Aku jantan aku lagi. Konsisten, wong iki kudu konsisten. Kudu konsisten. Apa ini masa reform kudu konsisten? Kudu ani kowe. Presiden. Anu kan aku di penjara piye? Tak tiliki. Presiden adalah kepala negara. Orasi ki ora sisi. Orang tua orasi. Apa orasi apa? Orasi. Ah, direspon kok mesake. Orasi apa? Besar ngelucu dak apa? Orasi apa? Mah. Didik mesake tegese. Nek bayi mimi asi. Ho! We'll be right back.
Wis. Amis. Ora. Deng deng. Dek du du. Ora ora. Ora ngaku nek kowe. Ora ngaku. Piye nek menurutmu piye? Apik ora? Anyep. Kono dumbreng-dumbreng aku nyut-nyut ngene iki. Rasane karo apa? Ayo cerat nyambut gawe. Oke. Ya, tepuk tangan dulu dong untuk kelompok suratan, wah. Jadi wangi menggeh-menggeh ora. Pokoknya kita ucapkan selamat datang kepada yang hadir di sini. Terima kasih telah meluangkan waktunya untuk melihat kami. Dan nanti masih acaranya masih banyak. Masih banyak sekali ya. Dan ini kalau kita melihat Mas Novi, Mas Jujit, wah penontonnya oke banget. Penontonnya oke tenang. Wah parkirnya nganti tekan penuh di perapatan Purwobelajan. Parkir apa? Seripah nih kono. Omonganmu kok bab kuburannya toh cerot? Ya ora kayak aku ngomong kita gok. Kok kayak orang karepmu dia ngono lho? Ora ini pucet. Kuyono, aku mendelok mobil. Mobil sing sregep sinau. Mobil sing rasa ono. Ono mobil sregep sinau ono. Apa? Panther. Nek ora sregep sinau bodoh. Kayak jenenge pinter ki rasa sregep sinau pinter. Aku malah nang mobil sing rasa mandeg. Apa? Terios. Lho kok Terios? Rasa mandeg Terios. Jalan Terios. Ono meneh. Apa? Mobil seneng puro gunan terus. Ora ono. Dikunjoro terus. Kok iso? Apa? Ono. Apa? Kol. Kol? Kol diesel. Ono kunjoro. Kol diesel. Iya. Ono. Apa? Mobil sing medeni. Apa? Apa? Ya apik iki. Apik ne. Apa? Isuzu. Lho kok meden? Ayo. Ketok iki saiki duwe kelak. Ketok saiki duwe kelainan ketok iki. Karo kaya ngono kok wedi lho. Lho. Anak aku ya tak kokop ya anakku ya. Kos iki to. Piye? Awak dhewe iki wis umur 50 munggah. Heeh. Lah nek weruh iki kuwi mau? Heeh. Anggone bojoku lak wis expired. Wah. Loh, carane nek kepengin expired? Apa? Diperpanjangne samsat. Dipemu. Anyar kuwi. Nek ora ora sih, bojomu tok laminating. Kuwi rada awet kuwi. Apa? Njuk dibayu keras. Oh, nemen nek. Apa? Mobil. Heeh. Le mlaku ngene. Mobil apa kuwi? Aneh siang wis. Apa iki? Eh, sandi. Mobil iki. Mobil apa? Datsun. Datsun. Iki rada anggelmu nek kuwi. Datsun. Hah? Datsun. Ana meneh mobil sing dudukke minuman bergizi. Apa? Ana. Apa ora ana? Susu iki. Lho kok susu iki? Susu iki. Sikir. Ana meneh. Apa? Mobil nek ditumpake nek mlaku malah dhewe wedi. Apa? Nissan. Modar kowe nek mlaku kemane pan? Sama aku pedih kowe. Ono meneh. Apa? Mobil sing sunggo dodol tampil, dodol sabun, dodol beras. Apa? Ono. Apa? Vios. Kok Vios? Vios. Kaya kios nyok. Vios. Vios. Ono meneh. Apa? Mobil sing enak. Apa? Innova. Oh, Innova. Ayo enak toh. Wis. Wis. Saiki rada aku paham. Ora paham, Jit. Ketele nek ketele mangkon ning karuran iki. Anyep. Mobil ana meneh. Apa? Mobil sing ora tau semek empu. Apa? Toyota. Oh. Ya ana. Ana meneh. Apa? Mobil sing disiki tur mambu. Apa kuwi? Ana. Apa kuwi? Daihatsu. Daihatsu kae. Eh, Daihatsu. Apa? Ora tuwa cangkeme. Ana meneh. Apa? Apa meneh iki? Sesuk nek ditanggap meneh tak andani saiki lagu ayo. Iya. Makanan kentekan iki. Nah, ini teman kita yang sudah sendirian. Yuk. Bersama indah bila kita berdua dalam gelapnya malam, sedapat mungkin kita melakukan keinginan saling meniliki. Namun bila bapak kita berada dalam satu ruangan dengan kita, tak semudah
perbuatan itu terjadi, melakukan keinginan kami. Habis disuntik suwek. Si Surti suwek. Eh, bar disuntik kok suwek nah, urutan backing vokalnya itu pas suwek. Suwek, suwek, suwek. Habis disuntik suwek. Si Surti suwek. Kok suwek? Nah, ayo, suntikannya sepiro. Soalnya gede banget soalnya. Habis itu malah mateng ya tak suntik. Suntik. Orang-orang sok ngomong-ngomong gue, ini kadung melebut tenan lho gue. Ya balik nih. Habis disuntik. Habis disuntik. Si Sur. Suwek. Surti menangis. Surti tertawa. Surti menjari. Surti berkata. Cakep rek iso main musik le gitar yo. Eh, teknya itu lho, teknya itu lho. Kene iso tak pisui. Your head explodes 27 times. Oh. What's the meaning? Dasmu jeblok ping 27. Your mouth is dead. Apa iki? Modar cocotmu. Oh. Your ass is blind. Apa? Matamu picak kuwi. Sensu very much. Apa iki? Yo sensu very much. Oh. Apa iki? Ayo sensu. Nek iki ra ngerti bahasa Inggris tenan iki. Ra ngerti. Rasa digagas iki. Ra ngerti tenan iki. Turn left go ahead. Apa? Sik toh, Nov. Eh piye? Ah nek tangane sedakep lar main musik piye? Kowe lek kongkonan sedakep. Oh iya bener. Surti njur musik. Surti berdiri. Diri. Ayo mas tekan. Surti angkat. Surti menghadap kanan. Menghadap kanan, menghadap kanan. Berarti kayak apa? Surti menghadap kanan lagi. Surti balik kanan. Ya. Tidak. Surti renangkan kaki. Sip. Surti mampu. Surti terus jongkok. Nah. Surti terus pipis. Pipis. Rasopan ae. Yo pipis piye? Nek Surti pipis yo piye? Lha Surti pipis macam-macam. Ana Surti sing pipis ning godho calanang ngono. Calanang aku pipis kan yo godho calanang. Piye? Ngono kae. Lah iki Surti anyang-anyangan ngono kuwi. Heeh. Ana meneh. Piye? Surti nek pusdowo banget. Piye?
Oh, kok suwe banget? Iya, Surti saya perawan. Ono mana? Piye piye? Surti bakul pasar Bringharjo. Oh, piye? Ning pojok mepete mbok. Pyoh. 2 liter langsung mawut kabeh. Ketoke klepe wis dol kaya. Ono meneh, ono meneh. Surti. Surti kencing manis. Dirbong semut. Wah. Ono meneh, ono meneh. Surti. Gludak gludak gludak. Apa ki? Gludak gludak. Apa ki? Surti kencing batu. Gludak gludak. Nanti nek bola-bali kuwi dadi omah ya. Heeh. Tumpuk-tumpuk ana suyang kuwi terus. Heeh ya. Eh apa? Kowe baru kencing batu. Kowe rasa ngrebuk batu kencing karo Surti. Saiki tak nyanyi wae. Serius iki, Pak. Serius aku. Nggih. Kurang kurang 2 menit. Lagi ngetren aku. Heeh. Dadi kowe mangap langsung rampung ya. Apik iki. Ah, tepuk tangan untuk Kelompok Sonata dan inilah Mas Jijit. Oke, selain penyanyi, dia juga di rumah mendirikan sebuah home industry. Apa? Home industry, salah satunya contoh karya dipakai yaitu home industry keset. Cangkemmu tak jejeli sepatuku. Nesu penyanyi kok emosinan. Ayo Di. Bocor nyanyi. Kertosono, Pak Kerto menek klopo yang tipe dadi janoko. Pak Kerto tuku kertu liwat kretek Kertosono, Pak Kerto menek klopo yang tipe mlebu Sarjito. Kita di sini tanpa bicara kita hanya saling mendesak saja tanpa adegan dan kini kau melepas semua yang mengganggu gerak tubuhmu ingin ku mati diriku sendiri yang tak sampai
nganggo kopi to biasane wedang putih. Kencrate wedhus sok temen. Kencrate biasane wedang putih enggak kopi. Wah, iki ambune kopi karo plempem ya munyuk kok. Ayo ketek aku. Wis rampung. Enggak, rampung. Mas Anang tambah sajam ya. Oke, aku balas iki. Rampung. Enggak, aku kudu balas. Enggak udah gerane dudur sok. Ayo. Mas, waktunya habis ya Mas ya. Wes overtime, wes overtime. Gak, gangguan aku. Overtime. Aku balik sih kayak. Nih panitianya. Ayo, Mas, panitia sudah habis. Iki vokalis. Sampun, Pak. Sudah habis, sudah selesai. Vokalis, lihat aku tak kena ngopo ini.